Tok. Wuh, potonganmu sok kaya brem bosok ngene ya apa? Lho, sok lerak-lirik ae. Kon gak ngerti Iran tukaran ambek Israel iki akone. Iran ambek Israel, Cak. Iya, tukaran gak ono sing misail. Sampean ero sampean. Nonton TV kok ero, lapo aku merono gendeng aku ono apa merono. Sampean iku lho, Cak, kok ero. Nang mata berita TV, YouTube, ojo TV sing biasa. YouTube, ngerti ya? Sik ta. Iku topimu, iku topi sapa? Iku topi buyutmu iso kaya brem nrotoli ngono. Iki tinggalane bapak, Cak, iki, Cak. Lho, lah apa bapakmu ditinggal? Kate nandi kon? Gak ero, Cak, jare emak iku bapak ninggali kitok jare. Lah iya tinggalane bapakmu. Lah bapakmu ditinggal iku lha apa? Kon kate nang ndi kok iso ditinggal karo bapakmu? Gak nang ndi sih, Cak. Nggih. Bapak niku nggih pun innalillahi. Lho. Kata-katamu mang yang apa? Kopiah iku wae sapa? Kok iso kaya wae buyutmu ta? Awakmu mang ngomong apa? Oh, ini bapak, tinggalane bapak. Lah iya lah apa bapakmu ditinggal iku? Kon iku nonton apa? Nonton jaranan ta, nonton ludruk ta, nonton orkes kok sok ninggal-ninggal ngono. Nggih, mboten ninggal niku, Cak, nggih. Iki iki gawe sida ngono jare bapak. Ngomong nang nggone emak. Terima kasih sebulan. Oh iki gawe sida ngomong nang ngone makmu. Lah makmu nang ndi kok diomongi? Emak nggih nang nggone rumah, Cak. Wah, Lho, sono bapak nang omah. Lah kok diomongi? Lah apa makmu kok diomongi ku? Ya jenenge bojone, Cak. Loh, makmu iku bojone bapakmu ngono ta iki ceritane. Emakku nggih bojone bapakku, Cak. Lah kok ditinggal, Dok? Lah sakno wong bojone kok ditinggal. Ya apa sih, Dok? Bingungno ngene iki. Nggih. Lapo ninggal-ninggal. Lho, kok lapor ninggal-ninggal. Iso toh aku delok kopiahmu iku kudu tak gowak nang peceren, Dok. Niki anu Cak Suro. Kopiane niki biyen bapak tumbasi larang niki jare mak biyen. Kok kopiah modele kaya tembelek nglarang kon iku, Dok. Dok sapa sing gelem tuku kopiah kaya ngono iku? Nggih. Larang niki wong jare emak biyen tumbasi niku pinten nggih. Lho, Larang ngoten.
Kok malah takok aku pinten. Ya gak ero aku wong sing ninggali bapakmu kok. Bapakmu iku lha apa sih ninggal-ninggal makmu iku biyen. Akhire lahir awakmu ngene iki. Nggih, nggih. Nggih, nggih Pak De. Jare bapakmu saiki Pak D kok gonta-ganti ngono to. Mboten niku lho wonten Pak D mantu pamitan Cak Suro sampean. Iki ditinggal sapa? Walare Cak Suro iki. Ya apa sih kok bingung emang jare tinggalane bapak. Saiki Pak D ditinggal sapa walah. Kon bingung ngomongmu dok. Pencap-pencep kayak marmut. Kon mangawan digoleki Mami Okta lho kon. Mami Okta. Iya, kate diobong karo menyan jare. Mami Okta iku. Suka marah-marah Cak iku Cak Mami Okta iku. Yo ngamuk ndelok awakmu yo gak jelas balas. Remeng awakmu. Wong ancen niki kate tutup niki warkope nggih dipateni lampune Cak. Lho, sing ngomong soal warkop apa? Wajahmu iku remeng-remeng gendeng. Warkope Cak si remeng-remeng duduk wajahku. Lho, ya apa? Wajahmu iki kok nanggep bening ngono ta, kaya jangan bening ngono ta. Boten bening Cak wajah kula niki. Apa? Manis. Kon lek manis, godhoken apa tak geni teh. Soal. Lho kok sakit. Irungmu kaya jambu kelampok kon niku tok. Ono jok aneh-aneh kon gak nang Iran nah. Golek wesi, Mami Okta kate mrono golek wesi mau ngrombeng areke. Kok nang Iran nang Israel golek wesi. Israel iku lak adike Isumini iku sih. Israel niku. Iya, si adik ambek Umini ku dulur. Israel, Isumini, ambek Isumaya iku. Wong telu iku sajane. Tapi kok seneng tukaran ngoten nggih Cak Suro? Gara-gara bapak ya. Bapak iku meneng ae. Jenenge iku Amerika bapake. Bapake Amerika, Amerini ambek Ame Anton ku akeh bapake arek iki. Nggih, wajar mawon nek seneng tukaran niku napa sih wong jenenge padha-padha ngoten Iya, Ben. Iki umpama kon dikongkon ndamekno, ya apa kon? Iso aku ndamekno. Ngomong apa kon nang arek loro Israel karo Iran iki? Nek kula nggih pun biasa niku napa? Mulai peloran gelek ngomong sumbunge. Ngami kaya klepon lirak-lirik. Biasa ya apa? Kula niku sampun biasa Cak Suro ndamek-ndamekno niku. Lho. Iki tok gak takok kon biasa apa enggak? Ya apa ndamekno undur-undur paham akon. Ya apa? Nggih niku mawon lho Cak Surodi. Kula niku nek wonten wong tukaran ten mriki. Heeh. Ningali perkarane niku perkara utang napa perkara
anake sing tukaran kok wong tuane melok-melok. Hmm. Gak mbok undang tahlilan wong loro ngono ae nang mari tukarane. Nggih, beda Cak Suro nek tahlilan niku. Nek tahlilan niku gara-gara wong tukaran tahlilan niku mboten ate undangan niku moro-moro melok mangan niku. Lho. Wis mbahas tahlilan, maksudku lek dunang tahlilan kan wong loro teko. Iki lho Israel mbek Iran iki tukaran. Cara ndameknoe menurut awakmu iku ya apa? Gak nurut RT-mu, gak nurut lurahmu lho iki, nurut awakmu. Niki menurut kula lho nggih. Lho ya paket mah ya nurut awakmu, mosok nurut makmu. Ngeten mawon Cak Suro, niki kan menurut kula. Nek mboten nurut pun kersane pun. Lho. Tahan nih arek iki njaluk tak culek kok. Lah nurut awakmu iki ya apa? Ndameknoe. Nurut lho iki. Dudu urut. Lek urut kok kaya kesleo. Niki anu mawon. Apa duwe saran? Terus saran gak? Saran niku semerap kula. Nah, Niku ya. beda saran burung lho nggih. Lho. Gapleki akeh wong saiki gapleki